iki nek mbok babuti nggo tangan loro. Ayo nganu ae loro alat. Nyilah-nyilah kok piye ngono. Ya wes saya nyelah Mbak Darmi ae. Yo wis ayo. Wong yo lagi kae lo nandur-nandur ae nyilah. Ayo Pak. Mbok, Bu Darmi. Mbok. Disebut alon-alon, Bu. Ono apa le kok rame banget? Anu Mbok, aku nyilah Arita, Mbok, tanggune Mbak Bati suket ning kono. Ya wis Mbok, gorene Arita, Mbok, tanggune Mbak Bati kae. Wis iki lho le. Assalamualaikum Mbok Darmi. Waalaikumsalam. Pripun, Nduk? Nuwun sewu, Mbok. Kula badhe ngagem linggih. Nggih, monggo. Ngagem riyen nggih, Mbok. Nggih. Ya wis, aku tak Mbak Bati suket ke jiko sak ning kono. Yo, Bu. Lo gak ada but, kau tak nanya kono yo. Yo, wis sampe tani lah. Duh, buti kesuwan watang kewes ngelah. Ayo but mula watang kewes ngelah iki. Lah wong kowe iki gena lagi wong Mbak Bati suket kok ngejak Bali gara-gara weteng ngelah. Ya wis saya bela Arite ning gone Mbak Darmi. Ya wes ayo. Lho, Mbok. Tak bela Aritem. Arite dibersihake le lan aja dilempar iku gak sopan. Ngerti ta? Canong saiki wis ora ngerti uga-uga. But, kowe kudu ngerti uga-uga. Wong Jawa iku kudu sopan santun. Ya Bu, iku penting. Nggih, Pak. Iki kula nyuwun ngapunten nggih. Nek kula mboten sopan. Mboten apa-apa lain kali sopan santun kudu dijaga. Nggih. Kula tak. Nggih, Pak. Yo Pi, yo nah. Ngaprane, Mbok. Matur suwun wis digali, Mbok. Ayo wis ale kae. Kira lho. Mbok. But alon-alon. Anu, Mbok, aku nyileh linggis ya, Mbok, tanggone anu arit relinggis. Nggih. Nggih, monggo. Wis karo Oh. gue lurus. Lho, ting kira ngoror geni. Lho, Mbok. Tak bela. Masyaallah.